Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Rabbil arsyil azim. Wassalatu wassalamu ala rasulir rahim sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad dzil khuluqil azim wa ala alihi wa ashabihi dzawis sidqi wa taslim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ing ngersanipun bapak-bapak, kiai, sesepuh, pinesepuh ingkang hadir rawuh sedaya ingkang kawula dhereki sedaya nasihat ugi dawuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek kaum muslimin muslimat ingkang mugi-mugi selalu dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, ngaos menika merupakan kebutuhan kita setiap muslim muslimah. Mugi-mugi kembal kula panjenengan sami niat thalabul ilmi niki dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Ora rawuh. Monggo teras panjenengan bersani kitabipun tesih wonten ing nomor 87. Menawi kitabipun sami kalayan gadanipun kula nek diitung saking larian ngandhap menginggil larian kaping 3 tepatipun waruwiya an Ali bin Abi Thalib. Mungkin nek diitung sangka larian nginggil mengandhap larian kaping 3.1. Dengan bersani nek kitabipun sami kalayan gadanipun Pak Kiai Rohani Pamrian niku mungkin tesih wonten ing nomor 1297. Nek diitung larian nomor kalih saking inggil. Bismillahirrahmanirrahim. Waruwiya lan diriwayataken, waruwiya lan diceritakaken, waruwiya lan diterangaken an Ali bin Abi Thalibin, keterangan saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala anhu. Radhiya muga-muga ngridani sapa Allah taala Gusti Allah taala halimul luhur Allah anhu saking sahabat Ali bin Abi Thalib. Diterangake apa, diriwayatake apa, annahu setune Sayyidina Ali bin Abi Thalib, setune sahabat Ali bin Abi Thalib iku qala dawuh
sapa sahabat Ali bin Abi Thalib, man jama'a sitta khisalin lam yada' lil jannati matlaban wala anin nari mahroban. Maknane man utawi sing sapa wonge, man utawi sapa wonge lamun iku jamaah bisa ngumpulake sapa man, bisa ngumpulake sitta khisalin ing nenem pira-pira perkara. Iki nek ana isim adat dimudhofake marang lafat jamak sing mufradi muannats, isim adati kudu rupa mudzakkar. Sitta khisalin, jadi tidak boleh sittata khisalin atau sittah khisal, tidak boleh. Karena isim adat iki disendekke marang kalimat jamak sing mufradi muannats. Mula sittah khisal mufradi bentuke muannats khoslatun, jamake khisalun. Mula sitta khisal ndak boleh, sittata khisalin ndak boleh. Odo nek dungi nikahake iku bimahri khamsi malayin, ndak boleh, kudune khamsati malayin. Karena dimudhofake marang bentuk jamak sing mufradi mudzakkar. Jadi isim adate kudu rupa muannats, sittah malayin, sittati malayin atau khamsati malayin. Niku. Karena apa dimudhofake isim adat iku marang kalimah jamak sing mufradi mudzakkar. Malayin mufradi milyun, milyun sak juta, sejuta. Malayin pirang-pirang juta. Jadi nek isim adat dimudhofake marang lafat jamak, kalimah jamak sing mufradi mudzakkar, isim adate kudu rupa muannats. Sittati khisalin, sittati malayin, dan iki kudu sitta khisalin, ndak boleh sittata khisalin. Mulane ngaji. Jadi orang angger belajar lafat makna buka kamus, ayo bisa keliru-keliru nek merangkaikan. Jadi tidak boleh khamsi malayin, tidak boleh, harus bimahri khamsati malayin. Karena isim adat iku dimudhofake marang kalimat jamak sing mufradi mudzakkar. Dadi nek mufradi rupa mudzakkar, ya isim adati sing disendhekake iku kudu rupa muannats. Sitta ndak boleh sittata, sitta khisalin. Karena khisalin metu sangka mufrad khoslatun, khisal. Mula isim adati kudu rupa mudzakkar. Sitta khisalin ing 6 pira-pira perkara. Ngumpulake sitta khisalin ing 6 pira-pira perkara. Ngumpulaken sitta khisalin
ing 6 pira-pira tingkah boleh. Sita khisolin ing 6 pira-pira keadaan boleh secara bahasa. Lam yada' mongko ora bisa ninggal, ora bisa tinggal, ora bisa tinggal sapa man lil jannati marang swarga, ora bisa ninggal matlaban ing nuprih. Nuprih iku golek, cara arti sing gampang mencari, maknane matlaban iki golek. Nuprih iki maknane napa? Golek, mencari. Wala anin nari lan ora saking neraka mahroban ing lumayu. Lumayu ya apa? Melayu, lari, menghindar. Wala anin nari lan ora saking neraka mahroban ing lumayu. Dadi maknane sing lengkap ya. Walalan ora bisa ninggalake sapa man anin nari saking neraka, ora bisa ninggalake mahroban ing lumayu. Mahroban ing mlayu, mahroban ing lari, yakni ngersakake sapa sahabat Ali bin Abi Thalib lam yatrukil jahda fi talabil jannati wal haroba minan nar, diatofke marang al jahda. Lam yatruk ora bisa ninggal sapa man, ora bisa ninggal al jahda ing payah-payah, al jahda ing nemen-nemeni, al jahda ing bersungguh-sungguh. Nah dimaknani bahasa Indonesia al jahda ing bersungguh-sungguh, ing nemen-nemeni, ing payah-payah, dharafe fi talabil jannati ing dalem usaha nuprih ganjaran swarga. Fi talabil jannati ing dalem usaha golek ganjaran swarga. Wal harobalan lan ora bisa ninggal sapa man ing lumayu. Wal harobalan ing lumayu diatofake al jahdai. Jihad jami'ata padha dadi maf'ul bae. Yatruk. Wal harobalan ing lumayu, ing melayu, ing menghindar minan nari saking neraka. Awwaluha arafallaha ta'ala fa'ata'ahu wa arafa syaitana fa'asahu wa arafal haqqa fattaba'ahu. Asale ittaba'a, mergo ana fa diwasolke fattaba'ahu. Mula hamzah diarani kalebu hamzah wasol. Iki nek ora ngaji yo angel. Fattaba'ahu wa arafal batila fattaqahu wa arafat dunya farafadha wa arafal akhirata fatolabaha. Titik.
awwaluha utawi kawitane sitta khisal utawi kawitane 6 pira-pira perkara utawi kawitane 6 pira-pira tingkah iku arafa weruh sapa man iku arafa ngerti boleh iku arafa ngerti sapa man Allah taala ing Gusti Allah taala ta'ala halimahu luhur Allah fa'ata'ahu mongko banjur mongko nuli taat mongko nuli patuh ta'ah sapa manhu ing Gusti Allah wa arafa syaitana fa'asahu wa arafa lan kaping pindune ngerti sapa man lan kaping pindune weruh sapa man weruh asyaitana ing setan fa'asahu mongko nuli ndurakani sapa man ing setan ndurakani mendurhakai ndurakani iki mendurhakai mendurhaka itu tidak mengikuti perintah. Orang mengikuti perintah agama berarti orang itu berbuat maksiat. Mendurhakai orang mengikuti perintah, orang anut perintah. Iku duraka. Fa'asahu mongko durakani sapa man ing setan wa arafal haqqa fattaba'ahu ngantuk ora apa-apa Mbah Tukiyem barang ngantuk ora apa-apa ngantuk ora apa-apa nek nggih maca ngiten karo ngantuk ora apa-apa ora usah memahami malah ngelu sing memahami sing unggahi kaya bocah-bocah iki sing memahami ben ora lali maksud kula. Nah jenengan mikir niki ya ora tekan. Wis kadung terlanjur. Lah nek mikir gedang terus kayak glepung terus kayak kene wajan kayak lengo digoreng jadi gedang ngono ya paham. Nek sing ngene-ngene niki mboten sah dipahami mboten napa-napa. Iki mung mengingatkan anak-anak lari-lari sing tasih lagi belajar. Supaya ora lali. Wa arafa lan kaping telune ngerti lan kaping telune weruh boleh. Sapa man al-haq ing perkara hak al-haqqa ing kebenaran manane al-haqqa iki kebenaran ing perkara kang hak perkara kang bener kebenaran nek ana wong kok merem mripate ilang akale karo mantuk-mantuk iku ora paham jenengane ngantuk nek ngono iku iki nasibe kiai ngono iku. Nek ora teko-teko ning nggon majelise iku kok ora teko-teko diarep. Muga teko ngaji malah tinggal ngantuk. Ya iku nasibe kaya ngono. Wa arafal haqqa fattaba'ahu wa arafalan kaping telune lan kaping telune ngerti sapa man lan kaping telune weruh sapa man al haqqa ing perkara hak al haqqa ing kebenaran al haqqa ing kebenaran fat sabaahu mongko nuli anut mongko nuli mengikuti mongko nuli gelem anut sapa man hu ing kebenaran hu ing perkara hak
wa arafa lan kaping 5 ngerti sapa man lan kaping 5 weruh sapa man al batila ing batil al batila ing laku batil iku napa laku salah laku sing salah iku jenenge batil batal rusak manane batal iku rusak laku salah iku jenengane batil itu artinya laku perbuatan salah itu laku batil wa arafalan kaping papate ngerti sapa man weruh sapa man weruh al batila ing laku batil ing laku salah fatsaqahu mongko nuli gelem ngreksa sapa man hu ing batil atawa bisa dimaknani ngene fattaqahu mongko nuli ngedohi nek asale makna ngreksa fattaqahu asale ittaqo ana fae banjur nganggo hamzah wasol diwasol ke fattaqahu mongko nuli ngreksa sapa manhu ing al batil maksude ngreksa iki piye ngreksa njaga awake aja nganti nglakoni laku salah atau bisa dimaknani ngeten secara bahasa fattaqahu mongko nuli ngedohi sapa man ing laku batil boleh diartikan ngedohi wa arafad dunya farafadha wa arafalan kaping 5 ngerti sapa man lan kaping 5 weruh sapa man weruh ad-dunya ing dunya farafadha mongko nuli ninggalake sapa man ha ing dunya atau boleh diartikan farafadha mongko nuli buang sapa man ha ing dunya wa arafal akhirata fatalabaha wa arafalan kaping 6 ngerti sapa man lan kaping 6 weruh sapa man boleh weruh atau ngerti al akhirata ing akhirat fatalabaha monggo banjur golek nuprih golek mencari sapa man ha ing akhirat titik pun samonten mawon cukup pun niku wis diarteke satu persatu kalimah rane cara arti letter leke ngeten waruya an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu annahu qala diterangake saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu temen panjenengane nerangake temen panjenengane sahabat Ali dawuh ngene man jama'a sita khisal lam yada lil jannati matlaban wala anin nari mahroban yakni lam yatrukil jahda fi talabil jannah wal haroba minan nar sing sapa wonge begitu kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib sing sapa wonge atawa sapa-sapa wong sing bisa ngumpulake 6 perkara
Sapa-sapa wong sing mampu ngumpulake 6 perkara, sapa-sapa wong sing bisa kuwasa ngumpulake 6 perkara, lam yada lil jannati matlaban wala anin nari mahroban. Wong iku ora bisa ninggalake usaha golek ganjaran swarga, lan wong iku ora bisa ninggalake usaha melayu saka neraka. Kula wangsuli malih. Sapa-sapa wong sing mampu ngumpulake 6 perkara, sapa-sapa wong sing bisa ngumpulake 6 perkara, wong iku ora bisa ninggalake usaha golek ganjaran swarga, lan wong iku ora bisa ninggalake usaha mlayu saka neraka. Yakni wong iku ora bisa ninggalake payah-payah, wong iku ora bisa ninggalake nemen-nemeni, wong iku ora bisa ninggalake bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha golek ganjaran swarga lan mlayu saka neraka. Iki kok do meneng kabeh iki po paham ora ya kena dereng paham. Kok engel temen yo. Ngaji iki padahal wis dimaknani iki. Mau wis dimaknani satu persatu kalimat. Iki meneh diartekake apa jenengane? Letter lege. Diriwayatake saking sahabat Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu annahu qal, panjenengane nerangake, panjenengane dawuh Sayyidina Ali, mang jama'a sitta khisal lam yada' lil jannah matlaban wala 'anin nar mahraban. Yani lam yatrukil jahda fi talabil jannah wal haroba minan nar. Cara arti sing gampang, sapa-sapa wong sing mampu, sapa-sapa wong sing bisa ngumpulake 6 perkara, tentu wong iku ora bisa ninggalake usaha golek ganjaran swarga, lan wong iku ora bisa ninggalake usaha mlayu saka neraka. Yakni wong iku ora bisa ninggalake payah-payah, wong iku ora bisa ninggalake nemen-nemeni, wong iku ora bisa ninggalake bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha golek ganjaran swarga lan mlayu saka neraka. Kok isih do mendeng kabeh iki ya urung paham maneh. Ya Allah. Iki susahe kaya ngoten niku. Tak sepisan meneh tak baleni paham ya kono, ora paham ya kono. Aku ki susah nek nerangi jenengan. Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala nerangake sing artine sapa-sapa wong sing bisa ngumpulake 6 perkara, sapa-sapa wong sing mampu ngumpulake 6 perkara, tentu wong iku ora bisa ninggalake usaha golek ganjaran swarga
lan wong iku ora bisa ninggalake usaha mlayu saka neraka. Yakni wong iku ora bisa ninggalake payah-payah. Wong iku ora bisa ninggalake bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha golek ganjaran swarga lan mlayu saka neraka. Wis cara arti sing gampang maneh ngene. No tinggal ngantuk ya ora paham. Cara arti sing gampang ngene, wong sing mampu ngumpulake 6 perkara iki wong iku semangat anggone golek ganjaran swarga lan semangat anggone usaha lari saka neraka. Iku nek iso ngumpulake 6 perkara. Wong niki wong kabeh to niki nggih. Ana ngantuk ya aku susah. Aku tak gawe ngotot was ngringet ora tinggal ngantuk. Wong sing mampu utawa kuwasa bisa ngumpulake 6 perkara iki semangat bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha golek ganjaran swarga. Lan wong iku semangat ana ing oleh usaha lari utawa ninggalake neraka. Paham nggih? Nggih paham apa? Wong sing bisa kuwasa ngumpulake 6 perkara iki semangat bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha golek ganjaran salat ganjaran swarga napa mboten? Semangat, apapun sibuknya semangat. Iki nek bisa ngumpulake 6 perkara. Semangat. Wis nggih dodolan lari saka kaya apa wis wektune salat tinggal. Tetap semangat untuk melakukan salat. Aja alah porah kala qadha. Lha ngono ki jenenge ora semangat. Ora mangsane wektu poso wulan Ramadan ngeliya kaya apa salita kaya apa. Karena akeh pekerjaan ngorongo kaya apa ditahan. Semangat nahane iki semangat. Senajan ngelih neman-neman muka. Iki jenenge semangat untuk berusaha mencari pahala swarga. Paham nggih? Sibuk kaya apa? Aku sedina bawah ngorong meni kok. Iki jenengane ora semangat, ora bersungguh-sungguh arane. Ana ing olahe usaha golek napa? Golek ganjaran lan wong sing bisa ngumpulake 6 perkara. Wong sing mampu ngumpulake 6 perkara semangat. Bersungguh-sungguh ana ing oleh usaha menghindar saka neraka. Paham niki? Umpamane nek aku kerja model kaya ngene iki. Umpamane kaya Pak Kaji Irpani nggih nimbang tim
timbangan. Umpamane ya aja ngliriki aku ora Pak Kajur. Kok terus nglirik aku mripate abang kaya lombok jengek. Umpamane. Nek nimbang ora mantep dimantep-mantep. Jeglek kaya imbang, tapi padahal urung mantep. Nah, cara ngene iki wedi kudune. Kanggone wong sing bisa ngumpulake nemper menghindar, aja ngantek berbuat mengurangi timbangan jangan. Kudune bersungguh-sungguh untuk menghindar, usaha untuk menghindar dari neraka. Bab nek wong ngurangi timbangan ancamannya neraka welwes napa. Lah niki mulane kudu ngaji ya kudu ngerti. Supaya ngaji ku ben mula ngaji ku ya suwi, tulis zaman suwi mangsane. Nggih. Iku cara kerja kaya ngene umpama. Umpama kan cara dadi wong niyami mbaku nek njukuk contoh kuwi sajane njukuk terus dambung sak kepel kan wis cukup sih saja. Lah tapi wong sing duwe oleh-olehe kan kepeksa. Mergo nek ora kuwatir nek ora dituku mbakone. Nggih napa nggih? Nek ning kono ora muni-muni nggih rawani kuwatir ora dituku mbakone. Kadang nek njukuk iku apa? Nek njukuk apa? Contoh iku sak apa iki jenenge? Ya Allah, iki wis pirang kilo? Setengah kilo apa 3 kilo? Tigang? Wah Allah. Padahal sengsarane wong ngopeni mbako iki umpama tak bayangke kaya ngono. Apa meneh wayah po? Nek njukuk kaya ngono. Lah sing duwe oleh kepeksa tak kandhani. Kuwatir nek ora dituku mbah. Sebab sing tuku mbako ya mung kuwi. Ora bisa liyane wong kuwi. Ya bakul mbako. Didol sembarang ning nggon tuku sembako ya ora payu kadang-kadang. Ora payu, umpama payu ya murah. Paham nggih? Ngono ki lak ngrugekke wong liya. Lah ngrugekke wong liya iku ya bondone dadi bondo apa? Mengko urung remukane, urung turahane leleran sing contoh gayane terus dibuka. Umpama kaya ngono dene ora ya ora apa-apa, iki kan umpama. Dene kok nglakoni ya. Nauzubillahi min. Lah wong sing bisa ngumpulake perkara 6 iku semangat bersungguh-sungguh untuk menghindar lari jauh dari neraka. Paham napa mboten niki? Paham ya? Loh, niki contone kalih, tapi nek ditontoke kabeh yo kata. Nggih. Ya contoh yo paling ora sithik-sithike siji utawa loro. Contoh kok sak trek. Iku yo du contoh arane. Nggih napa mboten? Pun. Lah wong sing ngumpulake 6 perkara iki wong sing kaya apa? Nomor sijine awaluha arafallah ta'ala fa'ata'ahu. Sing nomor sijine weruh Allah. Ngerti Allah banjur taat marang Allah. Weruh Allah, ngerti marang Gusti Allah, banjur taat marang Allah. Iki nomor 1. Ngerti Allah, weruh Allah, banjur taat marang Gusti Allah. Weruh Allah ki maksude piye? Weruh keagungane Allah.
weruh keagungane Gusti ya Allah. Semono gedene keagungan Allah. Nyiptakake manungsa sing kaya ngene pating plolor. Ana sing ngantuk. Ya Allah kok otomatis kabeh. Ngono ketoke padha kok ya beda. Nggih. Wong Jawa ki ketoke kan nek sing delok wong Amerika padha, wong Jawa, wong Indonesia ki cilik-cilik kan kaya ngono. Tapi nek diawasi beda. Wong Amerika didelok saka Indonesia gede-gede terus apane iku mau kulite kaya tikus, anak tikus kayak abang-abang kayak. Kan kaya ngono sih. Kadang ana trutul-trutule. Nggih napa nggih? Lho ketoke padha tapi beda. Begitu besarnya Allah. Nggih. Lho ngono dilangi sithik ae lesane menceng wis repot. Dengkule loro wis ngawu kei ora. Nggih napa nggih? Ya Allah. Iki iso obah jentik ngene iki wis nikmat. Lah nek diparingi ora iso banjur ngene tok iki Pak piye jajale. Begitu keagungan Allah. Wis diparingi dadi wong sing kaya ngono kok ngantek ora taat perintahe Allah, ngantek ora patuh perintahe Gusti Allah. Mustinya nek ngerti keagungan Allah mengikuti perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, diperintah salat, diperintah poso, diperintah aja nglakoni maksiat, ora nglakoni maksiat. Lho niku nomor 1, weruh Allah banjur patuh marang Gusti Allah. Ngerti kepengeranane Allah. Ngerti Gusti Allah dadi pangeran, menguasai segala alam, Rabbil alamin, mengatur segala alam, nguasani sekabeh alam, noto kabeh alam, nguasani kabeh alam. Alam iku masyaallah. Apa wae sak liyane Gusti Allah iku jenengane alam. Makhluk. Apa wae sak liyane Gusti Allah iku alam. Masyaallah. Apa saja selain Allah itu namanya alam. Kepengiranannya Allah Rabbil alamin, menguasai semesta alam, ngatur alam. Ing mongko menurut Wahab bin Munabbah Gusti Allah ndadekake alam iku 18.000 alam. 18.000. Iki ketoke kaya ngene iki dhewe-dhewe. Nggih. Ya ana jine, tapi alamnya lain. Alam jin, alam menungso, alam tumbuh-tumbuhan, alam hewan, alam bebatuan, alam kubur. Niku kabeh Gusti Allah menjadikan alam 18.000 alam. Kabeh ditata dening Allah, dikuasai oleh Allah, diatur oleh Allah. Nggih. Sampai perputaran matahari diatur oleh Allah, perputaran bulan diatur oleh Allah. Allah yang menguasai, Allah yang mengatur, Allah sing noto. Ngantek yang mengalirkan darah pada tubuh kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis otomatis jantunge apa? Ngompo. Ana paru-parune otomatis dikompok. Iki dimandheke sak detik wae wis bingung. Nggih. Bisa mati suri.
Nggih napa nggih? Ya Allah. Iku kepengiranane Allah lho ngono. Kok ngantek ora patuh marang Gusti Allah. Kudune mengikuti perintah Allah, patuh terhadap perintah Allah. Keselo kaya apa, aripo kaya apa, mangsane salat ya salat. Paham napa paham? Ributo kaya apa, wong ngaji iki termasuk kebutuhan ben ngerti. Awake dhewe iki ben ngerti. Cara nata urip yang diridhoi Allah itu seperti apa? Iku supaya ngerti. Iki lewate kudune ngaji. Tanpa ngaji mboten ngertos. Lho ngoten. Lho kiai bengok kon ngaji iki maksude kaya ngono. Maksude napa? Ya demi umat. Demi umat mikirake. Anu nggih jenengan ngaos lho iki sakjane ngeten iki kebutuhan jenengan piyambak. Tapi kiai tebren kadang-kadang oleh terlalu mengingatkan dan mengingatkan. Loh, padahal kebutuhannya diri sendiri. Nah, kepengiranane Allah itu menguasai semesta alam, mengatur semesta alam. Ada 18.000 alam. Alam manusia. Loh, ngene iki jenengan mboten pirsa. Ketoke ning ventilasi niku ketoke lak kosong to niki jenengan. Lho padahal iku ana jin sing lagek manak ning kono. Ora weruh jenengan. Lho kok ora ngandel jenengan iki ceritane mesti bingung kok. Ya Allah. Mula ana wong kesasar disasarake ning kuburan ketoke di apa ki jenengane diampirake ning omah gedung ujug-ujug mak gedendap jebule ning kuburan. Alamnya karena beda, tempatnya di situ tapi alamnya berbeda. Lho nek iso jenengan masuk ke alam yang lain, weruh. Nek mboten iso ya ora weruh. Iki nek panerangke jenengan aku kadang sok bingung ngoten iki. Ya Allah, sok bingung iki maknane ya engel. Sing bisa dipahami engel. Lho kaya ngiten. Niku alam. Padha karo jenengan contone ndelok TV kaya-kaya weruh ning TV ki Amerika. Wah kaya-kaya awake dhewe terbawa di dalamnya TV kaya ning melu ning Amerika. Gedene oh jebule TV. Iki alame alam TV karo alam udu TV. Gampang napa gampang dipaham? Gampil. Paham ngene niku nggih? Lho niki kaya ngoten. Lah sing nguasani kabeh alam, yang mengatur kabeh alam yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lu ngono kok ngantek ora patuh karo Gusti. Nek pancen ngerti keagungane Allah, kepengeranane Allah, mestine wis ngerti Allah, keagungane Allah, kepengeranane Allah, mestine taat marang Gusti. Weruh Allah banjur taat marang Gusti. Paham napa? Paham. Umpama kok diperintah nek ngaji aja ngantuk. Ngono ya kudune aja ngono. Ya ngantuk ora apa-apa. Ngantuk ora apa-apa. Alhamdulillah. Wong ning omah ora iso turu, kadang-kadang yo kaget. Ana undal lewat kaget, ana mobil hur-hur kaget, basa ngaji iso ngantuk. Alhamdulillah. Ora iso ngantuk iki nek dipresakake bola bali ya repot. Mulane ngoten niku jenengane lara kaget terfosir rohaniyahnya, kepikiran akeh pikire. Mula nek ngarani wong desa nak ngarani lara sawanem. Lara ora iso turu, dipresakno ora ana penyakite. Nek jenengan kok dipresake yo normal kabeh. Itu namanya sawanem, kecapean.
rohani, kecapean jiwa. Dan ning dokter paling-paling usahane pil tidur untuk menenangkan, itu bukan ngobati, hanya untuk menenangkan. Kadang-kadang krana efeke pil kene ngantuk rapet iki krungu kebeh. Paham napa mboten? Iki kok guyu ki padha nglakoni kaya ngono. Ya Allah, kaya ngono ki jenenge penyakit sawan. Penyakit napa? Iki wis beduk kok dereng ya. Wis jam 12 kok ngono. Nggih loro tok. Ya Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Syekh Abdul Qadir Waliyullah wong kang urip kudu setiti umat Islam kudu ngabekti perintahe Allah perintahe Nabi ana dunya aja nganti rugi dunya ora dadi apa rugi akhirat banget cilaka rugi dunya ora dadi apa rugi akhirat banget sengsara la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ana dunya akeh bebaya iman Islam kudu ditata ana dunya akeh bencana iman Islam kudu direksa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Syekh Abdul Qadir
ikhlas perjuangan anglabui ing agama Islam ingkang diridhoi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Umat Islam wajib syukur lan nglakoni salat limang waktu sedina sewengi. Dipun terasaken Selasa ngajeng mugi-mugi pinaringan umur panjang, sama pinaringan sihah afiah, sama pinaringan selamat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim awatal jawadul halim wa awata ni'amal mu'in. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim awatal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin ya Allah ya Rahman ya Rahim awatal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. ya Allah Allahumma hamdan yuwafi ni'amah ya wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Jibril wa Sayyidina Mikail wa Sayyidina Israfil wa Sayyidina Izrail wa hamalatil arsh wa ala jami'il malaikatil muqarrabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Salawatullah wa salamuhu alaihim ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad sirri hayatil qulub wa sababil a'dham fi kulli mawjud.
Ya Allah zidna ilman nafi'an katsira wa rasikhan fi qulubina wa fasihan fi lisanina walhiqna bis salihin alhiqna bis salihin alhiqna ya Allah alhiqna bis salihin Allahumma anfa'lana bima 'allamtana innaka 'ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma ya Allah ballighna ziyarata nabiyyika wa rasulika wa baiti haramika wa birahmatika ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma ya Allah sallimna min ahlil fitan wa sallimna min ahlil mihan wa sallimna min ahlil balaya minal muslimin al muslimat min bani adam wa banati hawa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma ya Allah qina syarral a'da Allahumma qina syarral zalimin wa qina syarral hasidin wa qina syarral munafiqin bi rahmatika wa bi fadlika ya Allah ya arhamar rahimin Allahumma sallimna ya Allah sallimna ya Allah sallimna wal muslimin warhamna wal muslimin wa'afina wal muslimin waltuf bina wal muslimin warzuqna wal muslimin wa sallimna min afatid dunya wa din sallimna ya Allah min afatid dunya wa din ya qawiyyu ya matin ya qawiyyu ya matin ikfina syarral zalimin ikfina syarral zalimin ikfina syarral zalimin Allahumma aftah lana abwabal rahmah waftah lana abwabal barakah waftah lana abwabal hikmah waftah lana abwabal ilmin nafi'ah waftah lana ya Allah iftah lana abwabal arzaq ya Allah ya qadiyal hajat ya qadiyal hajat iqdi ya Allah iqdi jami'a hajatina hajatid dunya wa hajatil akhirah bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir Allahumma ja'alna wa awladana wa talamidana wa dhurriyyatana min ahlil ilmi wa ahlil khair wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil khair wa ahlil syarr wa tughyan ya Allah ya Wahhab hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa talamidina wa tilmidatina wa man ahabbana wa man khadamana ya Allah man khadamana ya Allah wa man asana ilaina wa man ijtama'ana ya Allah man ijtama'ana ma'a jam'iyatina min bani Adam wa banati Hawa innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir fa innaka ya Allah innaka ala ma tasha'u qadir Rabbana
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا الله يا غفار اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Sebisan sesarengan maos Fatihah mangke menawi sampun dumugi kalimat utawi ayat iyyaka nasta'in dumugi mriku kendel wonten ing salebetipun kendel monggo panjenengan masing-masing nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala menurut pinyuwunanipun piyambak-piyambak sesuai harapan pinyuwunan lan hajatipun masing-masing nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan doa bersama ini doanya diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Menawi sampun cukup anginipun nyuwun dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala lajeng pun terasaken ayat utawi kalimat sakterasipun ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ngeten. Lana biqada'i hajatina wa su'alina wa maqsudina wa amalina wa niyatina wa husuli ma fi dhamirina ajilan ghaira ajil bibarakatihim wa bibarakati asrari wa anwaril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah. ihdinas siratal mustaqim
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله istajib du'aana kama istajabta li Yunus alaihi salam innaka ala kulli syai'in qadir wa innaka la tukhliful mi'ad. Ya Rahman istajib du'aana kama istajabta li Ibrahim alaihi salam innaka ala kulli syai'in qadir wa innaka la tukhliful mi'ad. Ya Rahim istajib du'aana kama istajabta li Dawud alaihi salam innaka ala kulli syai'in qadir wa innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah ya Mujib istajib du'aana kama istajabta li Isa bin Maryam alaihi salam innaka ala kulli syai'in qadir wa innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah ya Samadu ya Majidu ya Allahu ya Halim. La ilaha illallah لا إله إلا الله الباطن يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام يا مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Istajib du'aana ya Allah kama istajabta li nabiyina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka ala kulli syai'in qadir wa innaka la tukhliful mi'ad. Ya Allah ya Aziz a'izzana bil ta'ah wa la tudhillana bi ma'siyah wa haqqiqna ya Allah haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idhna min mujibatin nadamah. Ya Allah ya Mujammil jammilna ya Allah jammilna bil afiyah wassalamah. Allahumma tawwil a'marana bit ta'ah was-sihhah wal afiyah wassalamah was-sa'adah والمغفرة والبركة ثم البركة والاستقامة واختم لنا بالأعمال الصالحة اختم لنا بحسن الخاتمة على الإيمان والإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله يا غفار اغفر لنا ولوالدينا ولمشائخنا يا الله ولمشائخ مشائخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم
walhamdulillah walhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli awlim minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimin. Amin. Para bapak, para ibu, para sederek, sedaya kekirangan, sedaya kelepatan angin kawula matur saestu zahiran wa batinan. Kawula nyuwun akuisi samudra pangasami, nyuwun pangapunten, nyuwun maaf sakathah-kathahipun. Husana kawula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala